dolan ning Samas. Aku wis lepas kok iki lho nek sembrono. Kowe wis elek-elek. Tuku iwak nila. Kita wajib berantas. Pengganggu Pancasila. Luar biasa. Prastiwi. Iki ngapa ya ora? Aku wis wedi, Truk. Soale wong iki sembranane ora umum. Kok tak ingatkan jangan macem-macem. Kuwi ideologi bangsa, dasar negarane awake dhewe. Ah kok bareng gelem parikan jebolane kok. Ngungkuli karo bocah-bocah sing ora iso mikir iki. Ha iya. Plastik tak kecup sesuk esuk.